malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satrio-satrio jare mau sore, Gagang Sewen, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa we? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Ndelok karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Iya. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki? Klerune jupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wau sinuwun Darawati rawuh. Heeh. Terus sinuwun Darawati jebulna didombani karo Manik Maya, Manik Maya. Saka Kayangan Surabaya, Suralaya. Suralaya. Tekan kene utusan karo sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kok nanjek ali Bapak Semar merga pukulan Bathara Guru rumangsa kawatir. Ngembari pangwasane Iwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Kang sabar Kang. Sabar Kang, sabar. Terus. Lah tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Waduh. Waduh. Wis guys, digacul, digacul sing ndak cakuk kalah kok iki ndak digang sup iki warane. Mer, iya aja kuwatir. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap Sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Iwang Pikulun Bathara Guru kalih Manik Maya, napa sing dadi karep kula? Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru, dume Bathara Guru niku sesembahaning para titah, sampeyan kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul, dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu, mestine nek dikongkon ngalor, dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan mitrang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk, ngalor-ngalor, ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene mergo Sor Perbawa karo Semar. Waduh. Glelenge Sor Perbawa, Sor Kretek. Gong iku nek nyaut kok mesti elek to. Mergo wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamriyen napa? Sampeyan niku bendara kula, sampeyan niku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula, kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten no. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Monggo gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek digegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Sane ku Bathara wayah kulo jaket. Dadi ngono to karepane Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha,
tresnamu karo Nata Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabekti ning Semar Badranara kalawan Nata Ndarawati. Aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundenmu. Lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Nata Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu kemewat kaya regem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat. Yen ngono tu tak temtokake yen to Semar Badranara wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Nadyan kudu kepiye carane ra ora antas malam-malam bakal tak putung Kakang Semar Badranara. Ngopo e, Gong? Arep jengklet kesangkut. Ha kok ndadak kesangkut. Kurang trampil aprei limang dina. Ayo. Kepri gelaku sudo iki. Waduh. Are ngopo kowe maju? Are mangsuli sinuwun Ndarawati. Eh, Bagong, iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku wae, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar iki bangun kayangan ora meng pisan iki. Semar iki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isik ngrekoso. Heh ta, Pak. Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepuntangan Budiro Semar? Heh ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Yo. Aku meng arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho. Karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinu. Sampeyan kok terus ajeng menggak karo arepane bapak lembangan kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok di bebeda. Wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten kula nyuwun prisa nyuwun pangapunten apa ya? Gua ora taya omonge ora jelas kok. Kok kula nyuwun prisa karo sampean? Karepmu piye sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya mar ya. Tenang mar, tak bantu mar. Pokoke aku iki karo bapak sayang, bapak aku tresno karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh ngono nek ngetokke banci jenenge Sukini ya, Truk, ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Ndarawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku nenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa, nek Semar duwe gegayuhan, kudune Nata Ndarawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tur niki lak digo kabecikane negara Ngamarta, ora digo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Neng bapak goleke anu dibantu reng goleke anu. Kowe kata-kata ya ora apal. Kabagyaning wong liya, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat Karang Kedembel lan negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak meng perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa iki bener. Ngono? Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne akon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, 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 ngono. Ora kok mung sendika, Pak.
anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelih colong ketelo mangkat, aku salah kok ngono kok Semar bangun kayangan kok dumadikon karo bapakne Bathara Guru kok Wisnu Semar dipenggak aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaan ing para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya mung manungsa ketemu pri. Awe iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat. Mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ra masalah, ra masalah. Ratu Ndarawati, ra masalah. Lho. Kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basane ana wong sampean pakartine elek. Aku wegah bahasane wong elek. Lha yen ngono kowe wani karo Kresna? Lho. Aja kok sampean. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Kok nek ana dewa medun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora e. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke wis memarang karo aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep memarangi karepe bapak, kena watari iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngopo? Ora sanange, ora tanange ora. Aku arep mati terus. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Lah ngono kuandane Bagong legane atiku. Arepe dhewe panungsmaning jajalan. Kowe wani gendak sikala kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sopo sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih, Mas. Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ah jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati karo sapa-sapa. Jen ono wani harus diaki sing tak wedeni apamu metu jopo piye metu jopo gong tak tutuk sirahmu kowe iki peresmian masjid ora cemongan cangkeme aku kan metu jopo agelem ora gelem ya sasake apa terserah lah pokoke manut aku pokoke metun jopo, metun jopo. Ayo, legandang tidak metun jopo, tutup tidak dan lagi. Gong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh e. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Heh, kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong aja sok ngilani karo wong.
aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning ngalon-alon. Alon-alon ngendi arang kadembel kok ngalon-alon? Lamangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trimo. Suduk salira. Nek pancen wani kowe nututono Sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhane. Satrio-satrio jare mau sore, Gagang Sewan, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Ngomong apa kowe? Barang kene geger kok malah do udut-udutan. Bako larang e. Bakule njaluk kowe. Weh, ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndolok karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Iya. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki. Kleru le jupuk e. Piye ning opo, Gong? Niki wau sinuwun Ndarawati rawuh. Heeh. Terus sinuwun Ndarawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya, Suralaya. Suralaya. Duka le mriki numpak pramek napa kok ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok nanjeke ali Bapak Semar mergo Pukulun Bathara Guru rumangsa kuwatir. Nek Semar niku ajeng bangun kahyangan ngembari panguwasane Iwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Ndarawati ajre kalih Sik Bathara Guru dawuh karo Semar, Semar, tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun kayangan. Wah, Semar muring. Wong-wong bangun kayangan. Sampane ku kudune titis wis warna-warna bla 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 bla. Yo. Nganti Sumatera Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngentut. ngendikake. Nek nganti Semar ora murungake nggone bangun kayangan aku sing bakal murungake. Tratap. Sing mak tratap kula. Kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Ndarawati ak tantang. Lho, kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati. Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Ndarawati nanti metu jaba. Sinuwun Ndarawati metu ning jaba. Heeh, karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengos ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok? Wah, tutuk ndase bagong. Obah no ndundut ngono. Brengos kok ndundut. Ha. Brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantang-tantangan. Ndara Setyaki bagong nek wani karo aku metu njopo. Oke. Apa tak turuti karmu? Blajat metu njaba kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku? Sampeyan mau ni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku bantu karo Semar, bantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Ndarawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora?
Nek entuk paliyane bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mil, omong omel. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan lho kowe kuwi kok ya. Aku to, dudu kae ya rawane ngono iki. Tak kira nek ndok mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng po. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampean paling pangan di kantor Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kajembel. Sapa sing arep gawe kisru nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono gawe wis. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem set metu jaba. Wedha go ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Ki aku kudu adil apa kae. Mosok aku metu jaba aku metu jeragal. Ndara ndas seneng. Ha terus yo. Ayo. Daranta sena. Kula pasrah kan tentremane Karang Kadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pon omong, sing ngomong cangkemmu. Oh cangkemmu bodi ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti ya? Ayo wes. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Mergo kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ngala bakal ketara. Nek sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Cah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe-kowe, Pak. Iya. Ya wis nek pancen sinuwun Darawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakali becik sapa sing tandurane ala. Mesti ngobah kali keweleh tenan pak. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe pak. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae ning kowe. iki grisane ya. Ming ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe ya melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng wae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maksud lu? Karepku perang ning aja nglarani, nek iso nganggo budidaya, ego pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara. Oke, mengko tak gawene, Pak. Iya. Ha ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat diagung pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gantung sibo. Ha. Kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe kaya kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu pak? Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya pak? Iya.
Wis Bagong Angriyo ngono wis ora iso dilikke tenan. Rumangsaku kok iya. Petruk, dalem Pak, Petruk. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ana ing kasembyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Nggih, ngestokke dawuh. Silakan sanggen para panakawan medal saking jabaning rangkah padukan ing karang kademel. Kacarian putra lamun kawekasan nyeka wisang geni moyo mong wisang geni moyo Wisnu Pratinto om gomnon sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani duwa kekarepaning sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira engko Antasena karo kakangku Garukaca iki engko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi kuwi wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Yo. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Yo. Nang nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ngono sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning anakku, aku tak sik rembugan karo Mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Yo, Ndara Garukaca nggih. Yo, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Lho. Sandhange wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandhang aku ngene iki. Tegas iki wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora eman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu sinuwun Ndarawati, aku mbantu karo bapak. Semono go sampean senopati ning Ndarawati. Nek ratu gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar iki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok ratu Ndarawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene diboktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Loh. Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuwi yen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk wolu ambyar kabeh. Kok sing sira kok mung dadi loro. Ayo, sing dadi nyatane. Gene marganing patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Thank you.
apa kowe kaget? Hah? Angger Antasena. Oh, Mak Cilik. Angger karo kaca. Ih, Paman. Angger Antarja. Ih, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku kowe. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi yo balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh ndoro karo kanca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den. Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Angger Antasena. Ana apa, Lek? Kok lenggah wonten mriku? Gong mindira sik. Nggih. Sampur nak ki mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku neng kene. Angger Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakekne Semar nek bantu karo kakekne Semar lahir batin. Monggo kakekne Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Probyo Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumomo kakekne Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku nek Siwon Ndorowati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal njugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ya ngaku. Ngaku wae barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja malah Bagong pecah sirahmu dadekke loro. Wong e papat kok mung dadekke loro. Nek do ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis aguh karo kakek ni Semar, mongko aku ke jiwaning satrio. Nek ngelincapi apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak karang kadempel, luwe-luwe njugarake kakek ni Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Udar. Kene ya pucet. Kowe minggato sik, ora usah kok cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece, ayo lunga. Nggih, nggih teng mriki mawon. Ning aja omong. Lho, kok manusa ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh, nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun priswa karo Mak Cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndorowati Siwon Ndorowati njugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pangandikane ing Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakekne Semar kuwi mbangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem ayem rukun ora padha bentak sirah ora padha kejegan rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar supaya uripe kawula sak negara Kamarta kuwi padha macinamatan daya dinayan ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayu rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Amarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndorowati, Pukulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu karo Ndugumbolo, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki.
ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire mak cilik ngendika kaya ngono. Kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyataripun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggi Rontosena menapa dipun lampahi dening Kiai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antaraning mak cilik karo anak-anakmu Antarja Antasena Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sune rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane patimu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning oke sing bantu, oke sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena susah sampean jotosan karo Ndara Antasena. Sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mari sono iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syaraté iki mau Ndara Antasena Ndara Gatotkaca ya Ndara Gatotkaca ya maringi aku. Menehi apa? Lho, tiket. Tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mana cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyolak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karang Kadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke apa tau? Balik ke orang tau balik ke aku mau ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindake sing ora apik. Ayo balik ki. Alah-alah. Mau wong golek rejeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk jaidan. Kene bali. Oh, meng mampir tok. Dek no aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iki, Gong, isine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Terus niki sapa sing ajeng methuke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula, kula sing ngunak-unake Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong, nun. Koko Prabu aku sing methuke. Koko Prabu nadu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono kuwi tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecatne dadi senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet ngomong diwangi meneh. Oh. Tak petuke kok ora Pundurwati ning kaya melu nggih ngestoke dawuh ayo petuke Bagong monggo. Thank you.
Setiaki kok neng kono? Inggih. Lah kok tadi kowe malah neng burine Bagong, kowe mau tak dawuhi sapa nyekel Bagong, lah kok malah kowe neng burine Bagong? Yun mawonten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kalian Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setiaki. Bathara Yama dipati ta. Edan tenan. Yama dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulino. Lho niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun mboten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Sencaki? Nyuwun pangapunten Kakang Prabu. Lah apa Sadi bakal lirwa karo kewajibanmu nang Senopati Ndarawati? Sekawit kula Senopati Ndarawati, nanging kula sampun kawon kalian Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun ponokawan Bagong. Setyaki, wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, wis taken dawuh. Setyaki. Ratu Gustimu kok tak junjung sampai naik dewe Gondol. Loh Bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku Ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jaga dewa badhe Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandra Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undurna Jayi Kresna. Mriki ngestaken dawuh. Kowe lha edan tenan iki. Iki lelakon apa lha kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyake aja kaya bocah. Mundur mboten, mboten mundur. Paribakso kula ingkang kunduraken. Weh lha arepe dhewe. Oh ya jagat dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka. Wo lae tantenan. Truk. Hmm. Kowe iki ngopo e? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wo bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebol pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lha kae. Kae lho ketemu karo wong Mbak Pi Jawa gawa stop map. Itu ke Umar Bakri, wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa neng kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae kelo-kelo. Kelo mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Bathari Durga Ngrawagong. Wah, iki mesti setan gondo lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo Ndara-ndara terus. Ya.
lakon karo aku Senopati Durwati Raden Setyaki kuwi sapa? Abdi dandang mangore. Ya setran gondolo mayit. Aku tuh menggung panigas jonggo, tumenggung panigas jonggo dasar para nyata. Ya Nti Semar. Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Iso jugarake Kakang Semar nggone bangun kayangan watu iso nyempal bau kiwa teneng Setyaki. Piye? Nyempal bau kiwa teneng Setyaki. Wani halau sing tawedeni apa moraming kas arep tebak dadamune marganing patimu Singolena Prapteng Lalis panigas jonggo. Tumenggung Praworo Kendro Abdining Betari Durga. Ayo bumi angus karang kadembel tugelen glune Gadu Kaca lakon mati dereng kowe. Wah ah piyo ah pek ah pek
Sowo Ondorjo Sowo Abdining Betari Durga Kolonjoyo Kolonjoyayo Bali ora sawadya balam ora bali babati gaman wah mati ah ah ah, ah. Meng gelis kang tak canda tak blesekin yang lemah mudar tak pendem sisan abe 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 tegese sampean kuwi kerang ora nganggo okol ning nganggo akal saya mubal wadya bolo dandang mangure sing mraino ngati-ati lho Kang Hayu Dimas. Kas jonggo nggih Mbak. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten ijin. Lho. Dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Betari Durga. Diwaning panggudo pangrencana nang nyatanipun kula kawon kalian titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsa Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki iki wong gaweane gelut. Gek kowe iki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tahu perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Pak. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak ming cilik ning kok antepe dilatih kok ngene iki olahraga saben dina kowe ming madang wae semboyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang ramadang semabut semboyan kaya ngono kok dipengpengke ora mati kula mbah sumbang suanu prap. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Praworo Kendro. Nah, piye mungsamu sapa? Kula mboten tepung ning Satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatotkaca kowe. Gatotkaca. Nyamber iki wonengen. Kula dicandhak rekane arep duncalke ning tangan kula nggondeli kampuhe Gatotkaca. Kula mbabit mengisor ning sidane diuncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang ro Gatotkaca ora. Ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur ana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing monggo mulya. Sapa iki prajurit sing arep maju? Yen liwat aku kelingan. Dubur kae. Biyen tak goleren. Ay ayo, ay ayo. Sukini nggih, Mbak. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun Mbah, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho Mbah. Kowe kuwi. Nggih. Pokoke Sukini kudu metu.
Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngaten lho, Mbah. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsu karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbah. Raden Sentiaki, Raden Gatotkaca, Raden Antarsena, Raden Antarja. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ana maju ana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kuwi entuk ganjaran. Oke, Mbak. Neng nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Gulumeng sithik kok ditugel to, Mbah. Guys, pokoke mangkat aja kesuwen. Amok sura merata jaya merata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden sapa, Mbah? Antarja. Antarja, Raden Antarsena. Siji, loro, telu, papat, maju bareng. Tak muah. Kelakon tele-tele-te. Kebablasan. Kebablasan. Tele-tele. Kelakon tele-tele. Ate. Kebablasan. Minggir, Mbah. Kula serah kepengen perang lho, Mbah. Iya, wis maju kana. Oh, ya ampun, Mbah. Mbah iki jek dipotong. Masa kalingan sing ora-ora ngrek. Pro siras budak kaya ngene iki. Sirah budak gak ida-idu, ida-idu. Menungsa ora tatanan. Sentaki gadut kancantar jantar seno maju legane ngatiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukino. Cicik aku wong kaya dikae urip canda tak sebul dadi apa kandhamu e. Temane gamelane suarane apik. Kempule ya suarane apik. Heli mati tanpa arah sapa, Mas? Nama Setyaki wis apa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe, Mas. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kelingan nama dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing. Are ngopo mrene? Ngelabras. Ngelabrak. Ngelabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, koyo apa aku sing kecet-kecet. Manut nek ngendi papane wong perang? Nek ngendi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Yuk, ayo, yuk, Wiki wong lanang po wedok. Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong radukul.
Nek wedok kok bringosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya, Mas. Piye mundur? Gilane. Ih, kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medhun. Sampang Mas ganteng banget, ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen tur ora medeni tambalan bagus e tambalan pibawan. Ya ampun, ya ampun, ya ampun, ya ampun. Sama Mas. Gatut kanca. Aja guyu. Wegah aku nek guyu, wegah aku nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Durga kula ten maring adawuh Kresna Janaka Mboya Kedugo gawe jugaring Semar nggone bangun kayangan ingkang tan wurunga bakal ngembari marang panguwasa ulun kawon muni ngilang semarangipun nadyan wadya balamu bubar mawut tanpa isa kinuhup wektu dina iki parinta marang para dubriksa para yaksa para berkasaan jim setan supaya kanthi laku alus aja kasat meripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane supaya padha regejekan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Batari. Den Setyaki tebih saking sangganing para putra Pandhawa. Nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadya bala saking dandang mangure sami bubar. Datan saged kinukup adreh kawan kridaning sangya para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahe ngalus balaning Bathari Durga jim setan priprayangan ingkang sami ngramyang sanginggiling karang kadempel. Si Gawang Slupane angganing Raden Setyaki dadi branang Pasuryaning nenggih Raden Setyaki. Nalika semanten datan mubah, datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampan ya Bathari Durga nalika semanten saya suwe katingal abrit netraning Raden Setyaki ngero kaya yaksa balik nalika semanten si Gonrajang wadya bala karang kadempel. Ah!
Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak? Ene ngopo terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan karang kadempel mbok sak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang srupan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara karo kaca. Sami gelut piyambak-piyambak kaya ngeten iki kok pripun kahanane gone kene mboten sampeyan tumindak? Geger karang kadempel wela dalah kanthi cara kasat meripat balane Bathari Durga ora wani nerajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunake cara alus nyebar wadyabala jim setan mri prayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sakarang kadempel malah Mak Jrik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe lah terus karepe sapa ora saka karepe dhewe karepe sinten mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji, nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwane iblis. Gong, eh. Ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahé dikeplaki dhewe? Main momet ndak liyer-liyer wae. Kut mau liar-liar saploe bar mangan mie ayam, Bu. Mangan mie ayam bar to. Heeh, garang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lho, Gong, aja ngalamun. Dolontosina wis dalu aja ngalamun. Nek nganti ngalamun ciloko kowe. Ruh apa, Gong? Demit kita. Hah? Demit. Oh iya. Heeh, kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh, waduh, gareng ngono kali, wah wes ya. Tenang ora. Gareng Kang Slupan, Gong. Icine minen isine. Kemati Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Kering somong. Icine-icine micine-icine. Ayo metu. Metu seko ragane kakangku. Metu. Metu. Gong, eh. Jarine wong tuwa mbiyen. Heeh. Demit iki wedine nek dioser-oseri barange wong. Tenane? Heeh. Oke, oke. Wis kok wis sabar, sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya, iya. Aku sih wis seminggu ra adus. Iya, iya. Lah usah sane ya. Iya. Ora. Eh, eh, eh. Oh, sorry. Kok kebacut mambu kok lah. Ini.
Isih merem itu terus. Oke. Terus, terus. Wis paras barang isih dipopoki. Aedan ora. Wis akhire kene tak lapi kene kok dadi teng templek ning rai barang. Aedan ora. Matur Bapak terus yo. Nenten apa den? Kek. Aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Betari Durga. Iki kelakon gawe geger karang kadempel. Eh. Gawe geger pripun? Sawise nggunakake wadyabala menungsa ora iso nrabas sarta iso ngasorake kridaning para putra Betari Durga nggunakake wadyabala perjineman ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan rame banget wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka dandang mangore. Eh, pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku. Nggih. Wigatine Siniwon Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan riki, kula sing ngrampungi. Yo njaluk pangestu kek. Petro dalem, Pak. Gareng karo Bagong tok jak njogo. Kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelono janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu wis to manut karo bapakmu nggih ngestoke dawuh Pak ngenteni rawuh bendaramu Ndara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi ngestoke dawuh sing ati-ati aja lali lho Dole mboten nek perlu kowe ya nganggo nggih ngestaken dawuh. Sinayeng
manggulung mintonaken mintonaken dewi kramani rokang kumitir ngong kang mitiran neng asto aneng asto ngong Arjuna wonten maring adal yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndarawati ing atase aku wis ago nyendikani dawuh perintangi Wang Pikulun Manikmaya para wadya bala dandang manguris padha gawe kisruh kanan karang ngadempel mekaten Koko Prabu apa ora prayoga lamun pun kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning karang kadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nimbrung wonten telenging karang kadempel monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kalian paduka Kanjeng Koko Prabu miwah sampun apal kawan ingkang rayipun Janaka sanane aja wujud nata Ndarawati kepareng paduka ayo derek napa Kakang salin wujud aja wujud nata Ndarawati sewawi Koko Prabu kula derekaken kaya bingung penggaling pun Kakang bareng nyumurupi droning pasewakan ora katon suwane kadangmu Yayi Panengah Dimas omo apa ana kabar pawarta babagan adimu Panengah ya kuwi si Arjuna menyang endi dene dina samengko ora katon suwan marang Projeng Amarta ora sadha tak takon perkara Janaka sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka angka loro mesine mbarep kakangku ora bakal pangling karo watakane adikku ya kuwi si Arjuna nggone lunga saka negara Amarta ora mung pisan iki nanging marambah makaping-kaping mula perkara jroning pasewakan iki ora katon suwane Janaka tumrapaku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darulane dene mbarep kakangku nimbali soane adi-adimu kabeh mula kage paring pangandikan aku nedya midhangetake ngendikane mbarep kakangku Dimas Werkudara mbarep kakangku piye pawarta ingkang sumebar warata saindenging negara Ngamarta lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe apa lunganing Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Yayi Werkudara miat langeneng kalangguan agar
pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot ditahan badang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing dereng ngantos paripurna nata ing amarta Prabu Darma Kusuma medhar sabda kelawan ing ngrayi ing Jodipati kedadak sawaning satra ing randu Gombala Bambang Antasena karya cingkang kang samya mulat tandya pala Pandhawa mbya kumulung ngusum yung ambreng kadi karunaning gaswase dosang kondo astrat mojo lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu ing amarta sowan tanpa tinimbalan sing gedhe pangapurane Pakdi aku sowan tanpa tinimbalan wah caedan ini ngopo gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdi karo kyaine Jodipati iya tak tampa yo tak tampa angka loro sowanku ora saka ngrandu Gombala Pakdi nanging aku budal saka Karangkadempel midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Anturja sowan ning Karangkadempel kakekne Semar prasaja yen to bakal mbangun kayangan nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu Kakang Semar bangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi embane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan wis ora bakal tak jlentrehke wose gegayuhaning Kakang Semar mau luhur lan becik nanging dumadakan babak anglayoni jujul lan usuli ora kanyono-nyono rawing Siwa Ndarawati diderekake Paman Madukara ingkang ora trima nggone Kakang Semar bakal bangun kayangan jebul tinemune Siwa Ndarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayuhaning kakekne Semar mongko sejatine kakekne Semar ora bakal garbi niat ngembari marang kayiwangan yo mung kepengin bangun negara Ngamarta uripe para kawula embane kaya urip ana ing kayiwangan nganti geger Siwa Ndarawati sajake wis ora melu kelawan kabejaning kakekne Semar klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Siwa Ndarawati. Paman Janaka ora melu karo kabecikaning kakekne Semar geris momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane. Dina samengko Karangkadempel geger, aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakdhe Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karangkadempel. Supaya mundi pustaka Jambus Klimasada dadi sarana tentreming Karangkadempel, Pakdhe. Jlamprong wong edan ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol nganti wani bakal jugarake karo Pani Semar Badranaya barep ana apa yai rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna ayo tak gendong budal ning Karangkadempel
Seko ten prayitno semuri resiko balik titiyoni gondoyoni trisonyo purnomo sasi matur nuwun giden Doronto Seno ya kek tiba bodo-bodo sinuwun ngamarto Kakang Semar panjen keporo nyoto Doro warku doro yo dipol aku sing tekan gini ature anakku Anto Seno apa pancen keporo nyoto kula niku ora tau gawe-gawe mbok menawa sinuwun Darawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe mergo sinuwun Darawati niku titis Wisnu Wisnu niku anake guru kasan sinuwun Darawati nilar dateng raos paraosipun hanganipun sampun sambet memitran kali Semar pinten-pinten taun laminipun malah piyambakipun ingkang wantun lan mentolo badin juga raken niat kula oleh kula bakal bangun kayangan sabanjure keparenging Kyai Nayantaka kula nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada Mubang wangaruna kadine trane nganggo rapok sabdaning kukila ring kanigara saketer kene dunganing konglir wuwu sing pini panca pusaka niajeng kula gawa mongso borongo Kyai Semar Doronto Seno piye kek kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dur gejegan niku mang pisah lha arep pisah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca Petruk nyikep Ndara Setyaki awak ora penake mbak gelem ora ora gelem tak sepatani dadi ungkrung medhi pangan ika lho Semar kok tepung ika barang iki ya wis nderek ayo gong yo aku jane arep ngaso dikon nyambut gawe kae ora do diungkuli pustaka jamus lima sada ndak ora rampung perkarane Yo kang, yo. Sabar Kang, sabar Kang, sabar. Terus. Tanganane ndak ora rampung terus ngono. Waduh, waduh. Wis guys, digacul sing ndak cakuk kalah kok iki ndak digang sumpi iki warane. Gong, matane gong. Matane sapa? Matamu. Aku ngopo e? Sing tok gajul ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancene diam ana. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Wo
sabar Doro. Semar aku kena ngopo, Kakang Semar aku kena ngopo. Sampean dora ngerti, sampean dora ilik. Nah mboten kaya ngoten gong tak antir siamu lho bet. Metu ora itu? Ora aming dinyonyoknya kok metu. Tak ada dengan yang metu. Doro entah seno sampean kudu iso gawe lunga wujuding jin setan ya. Ndara sencaki ndara garo kaca mangaso mangaso ampun ngalamun iki akeh para jin setan pripayangan. Kowe dadi kawula karang kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jim setan pirang-pirang. Kawula karang kadempel tilik ana nek dokang slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringi karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol lho, Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh Yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggere neng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet. Slamet adine Teguh. Slamet saka kersane Gusti. Slamet saka kersane Gusti. Golek setan. Yo. Teguh Yuwana, aku Petro. Kaya setan e rupamu. Matamu. Kakang niku ngoten. Yo. Aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan, ngono ki apa kleru? Iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok anggreneng perkara tok gawe bab sing gegeran angger ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Selakandawaru binangun. Nek aku gelem dadi dewa,
karo Kakang Tejomoyo mbiyen kowe orang gleleng dadi diwaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Betari Durga jak bali. Inggih, ngestakaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Hmm? Sermu piye? Hah? Aku isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih piye kaya ora kena. Sapenake dhewe. Kurang aji arep ya. Halo. Wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih, kula nyuwun maaf. Ayo bali. Bali inggih ngestakaken dawuh. Ora bali titanana kowe. Betari Durga jak mule ngestakaken dawuh Kakang. Durga, kula nem maring dawuh. Iyo dino tak goleke pangan baju barat nanging sagedhakan iki para baju barat kantinan bali marang dandang mangure ngestaken dawuh wong kulo. Hei satrio gagah, ora tepung karo kowe, urung tepung karo kowe, cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho, durung suwe piye satrio kondang? Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungso padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara, lekmu dadi buta mung lelamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, Sem. Gaglak limpamundi Semar, yo tampanono. Waduh. Wololo. Diantem won pupu tak tendang sambatmu ngaruwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe siwijining ratu ingkang wicaksana. Kurang gunake peperangan ketok banget gon murai soprang. Wah cepat ya. Werkudara. Yo. Pun Kakang. Ora usah ndak nganggo pawadan sing aneh-aneh. Betoro guru wis bali neng kayangan. Wis ngakoni ngene Kakang Semar bakal bangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggana karo kluputane. Ngono ta, Cak? Yo. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Ayo, amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, wah macan ngeyel. Kakang Mas. Mulya. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenake dhewe kowe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene.
malah bakal tadi palangi Semar gue dibangun kayangan gue diutek kok ora. Nggih, kagungan. Gue ngopo? Kangge mikir. Kena ngopo minggu isen-isen das. Ngaku. Wah. Buntu kakangmu, Werkudara. Anak-anak kabeh wis sarujuk lawan Semar kuwi bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang, banting nang kene. Pangapura kakang, mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mesthine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Merga ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulon Manikmaya wis nampa dawing Kakang Semar, sarta wis kelenggono. Lan iso nampa wong kang digayane Kakang Semar. Mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Ah, mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadang kala sok kesrimpet karo trumpae dhewe. Mongko niku dinggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet mergo perkara sanak kadang. Mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane. Niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kaliyan ingkang dipun leksanani dening kekagungan Kajat dalu menika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang ruga panjenengan bapa Tresna Reja ugi pinaringana saras pinaringana waluya nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sak pengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah rejo, tambah ngrembaka, Ndara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.